Genduk-genduk Chandra maju mrene tak penti lagune Mang Billy bareng dewa matur nuwun menika dipun garap napa Bapak? Terus baik Sragenan gayeng nggih. Gayeng langsung baik pamundutanipun Pak Lek ngadirin wonten kacu kuning monggo nih ponakane Om iki sik waris karo Om. Oh tesih waris Dadi berarti jenengan sambatan Bapak Elek Paino kuwi adike bapakku. Oh nggih Terus iki wis diwenehi kuwi ahlen keluarga halal bihalal dadi tambah rupeket tambah supeket tambahnya dulur. Amin. Jadi jan dilo-dilo pertemuan. Ya, diatur ke apa di Chandra? Manut kula larase wonten pamundutan. Bapak ngersakaken lagu menapa? Biasanya mriki pengen lek ngadirin ngesake apa? Chandra digawe nyanyi apa? Oh, ngersakaken kula. Diaturi nyanyi apa iki di Chandra? Dalam Kacu kuning. Kacu kuning. Oh, kacu kuning. Nggih, siap. Senenganku kok. Kacu. Kacu. Pripun? Capet-capet gitu tegese. Capet. Cot kelingan cot ora. Nggih, kula nggih ngeling-eling kok, Om. Lah iya. Ayo jenenge apa jenenge lagu kuwi ora berbeda kaya lagi musime nek lagi kondang-kondange. Wis kuwi terus ning saka akeh tembang kuwi kala mangsa sok iya to. Iki termasuk HP. Penyanyi maju ra do nggawa HP. Ngono kuwi saiki termasuk HP. Iya dong. Dewa Ruci lho iki. Iya. Sak HP. Iya.
Sampun kantor Sampun sukuningipun, kula Pak. caosi. Pak De sinten mau? Lek ngadirin Oh, kuwi Pak De ngadirin. penggemar campur sari. Sik, saling rumiyin nggih. Ya, matur. Tanda tangan. Sedaya nuwun. Matur Pak nuwun. De. Oh, podang kuning meleh. Nggih, Ya. gantos podang Ya, kuning. kok Sedaya dicaosi nuwun. podang kuning PR. Yo, Nggih. sowan kesik Dik. Gantos nggih.